bakal gumurung saking negeri Wirata ngawe sagung Prawadyabala kinen ngulatna lumiyating rata kencana kang wis manjing jroning nagri Astinapura nungsung pawarta Kanjeng Rama ingkang abdi kepatihan nyadong dawuh Raden Yatot lan Patih Kakak Bongkol Andakawana dandang minangsi pedang pinurian kula lengono kupingmu Dri sedika Yatot wonten dawuh dina iki pepundhenmu Kresna kakangku didhawuhi marang Maswapati kakekku ingkang supaya nduta marang Praja Ngastina njabel negara kang pungkasan yen pancen ana bejane negara diparingake yen ora ana bejane pecah perang Baratayuda nyadong dawuh timbalanipun Kanjeng Rama kados pundi dawuh dalem Kanjeng Hyang Prabu Yatot wae aja nganti wedi kangelan tutna lakune rata kencana lan sawetara Prawadyabala sangka ing Ngamarta Nri jaga mbok menawa ana kejentu sing awang-awang kesandwing rata lakune reta kencana titihane Kresna kakangku tak pasrahke marang Ki Yatot mangsa bodho njaga keslametane wong atua Mundrawati samun purna ngendika paduka Kanjeng Rama kepareng ingkang putra nyadong deduka nyuwun pamit nderek tindak dalem Kanjeng Prabu rasah pamit lunga Kresna sinayeng manggelung mangruk mining cakranira kumiteraning astaning asta Dimas Setyaki wonten paring dawuh Koko Prabu Nuyang ayo Baskara Titi mangsa dina iki pun kakang ngemban dawuh timbal dalem Kanjeng Hyang ingin supaya lumangat ing Praja Ngastina njabel negara minangka dutaning para kadang Pandhawa menapa negara diparingake wektu iki ora bakal kelakon kedadian peperangan ingkang luwih gedhe ewa semono yen iki mengko negara digawe angel ya ana ing wiwit dina iki bakal ana kedadian perang kang luwih gedhe antarane para kadang Kurawa lan para kadang Pandhawa
Iki ngestokaken dawuh. Dawuhna marang para abdi gamel ing supaya banjur nata rata kencana. Ayo padha dititi. Ih. Dimas Setyaki kang nyekel kendalining kuda pun kakang ingkang nitih rata kencana. Beri sedika. Bocah abdi dalem gamel wonten paling jauh. Rata kencana di tata sing becik turangga ditokake dipakani. Nang nggih sedika lho, Den. Man. Rata kencana Titandrawati ditokke dilapi. Titiane ditokke dilapi diresiki. Ora ning ngelapi iki mengko nek bar dinggo. Wong urung dinggo kok dilapi. Dengkulmu mlecet kuwi iki diresiki ngono mengko yo dititi Gusti Nata Agung Dwarawati mengko nek kondur saka tindakan diresiki meneh ngono kok njur deme urung dititi kok dilapi. Jarane dipakani no jarane nganggo sing endi papat digawa kabeh bela. Yo Kang mengko tak dandanane. Wis cumawis rata kencana mijil sangka ing papan pagedhongane gumebyar pindha sarating Kartika. Turangga ingkang rinakit tinanggenah anggeret rata kencana wujude ana catur turangga. Uga wernane papat abang ireng kuning lan putih ing kono mengku pasemon tumrap ing manjing rasa. Raden Setyaki kang nyekel kandaling turangga Nata Ndrawati ingkang rikala semana nitih sinungsungan dening para abdi. Sumepti kang sumeblak ing turangga saknalika turangga mripat mencilak buntut jentar melajar kapiyandhem nelusup wonten madyane wana pinanggih marang Sang Hyang Narada Bathara Rama Parasu saha Sang Hyang Janaka wonten madyane wana. Tedak sangka ing ngakasa wis mulat jroning madya padha yen nuntun kautaman
kula ngaturaken pabekti kunjuk wonten ngandhapada pukulun Narada saha pukulun Sang Hyang Janaka menapa dene Sang Hyang Rama Parasu. Yo, ulun trima kaki Prabu Bathara Kresna. Ya ulun trima kaki Prabu Bathara Kresna. Tak trima putuku Kresna. Ngeparung kang wayah badhe nyadong deduka. Menapa ingkang kakersaken pukulun tedhak wonten Mercapada? Lajeng merpeki dhateng ingkang wayah ingkang sampun angestu padha dawuh timbalan dalem Kanjeng Hyang Maswapati. Noyanayuh Baskara Titi Mangsa. Dina iki kita katetepake minangka dadi duta kang pungkasan Anjabala Negara, ulun ngemban dawuh pangandikane Adi Permesti Bathara Guru. Ingkang supaya ulun anak seni bab rembug kita marang para kadang kita Kurawa. Ing mengko kalebu kanggo atur ulun marang Adi Permesti yen to ulun wis angerteni marang kahanan ing negara Ngastina, sapa ingkang tumindak angkara murka, sapa kang tumindak salah, yaiku wong ingkang bakal kalah. Yen panjenengan Prabu Jaka Pitana nglenggana negara Ngastina marang jeneng kita, ulun lan Sang Hyang Janaka Bathara Rama Parasu kang supaya anak seni. Nanging bab iki mengko ngantos kedadian, ulun ingkang anetepake yen wiwit iki perang gedhe Baratayuda wis kudu gawe pepucuk tekan titi mangsane. Lajeng keparipun pukulun kados pundi ulun minangka hayane Adi Permesti kang dadi seksi bab rembug kita, ulun ambarengi lakuning Rata Kencana. Yen mekaten suami kula dheraken pukulun. Sang Hyang Janaka lan Rama Parasu aja nganti kaget. Ambarengi putu kita Bathara Kresna mbuktekke lan ngertenono kepiye bab rembug ana negara Astina. Kula dheraken pukulun Narada bapakku tak dherekake. Prajurit aja nganti padha salang tunjang rebu ducung. Lakuning Rata Kencana ingkang kono dititi Gusti Manata Ndarawati. Disi ana kowe kabeh kang pinarcaya gawe dalan. Aja nganti mengko njengklokake titian ing Praja Ndarawati. Lajeng tumrapet damelan kula ana dalan kang mbrenjul papron sing legok durugi. Kayu kang malang-malang pinutung yen rawe-rawe dirantas. Mbok menawa ana baya perkewu sawetara kang kepareng nanggulangi marang kacintakan lan bebayaning Rata Kencana kowe kabeh. Lah nek ngono kanca aja nganti kelayatan ayo tandang gawe mangkat mari kanca mangkat.
apa? Ana apa kok mandeg? Iki engko celana tekan ngendi awake dhewe ngetutake. Ya mestine tekan wewengkon negara Ngastina lan njaga keslametane Reta Kencana. Pirang dina ning kono? Ayo sak cukupe wong rembuge piyayi mono ora padha kok nek awake dhewe nyang-nyangan sapi lan kebu. Cukup 3 dina ya 3 dina paling ora kuwi 5 dina. Nggo bojo apa ya apike? Ora sembrono. Aku kon ngidak-idak ning kono e. Nek dong awake dhewe saya barang. Wah, kowe ki sono-ono wae kok. Kok minggu jaga kon ngidak-idak. Wela karang wong nyambut gawe iku ora mesti. Atur gawamu ora kepitung enteng dhewe to jadi. Wah, ning wong jenenge wong saya mono ora. Abungkane kok kowe do ora nggawa demen. Oh lah iya nek ya mono. Ya sak karepmu nggawa ya karepmu. Ayo ah. Utawa gawe betah-betah melek. Awe nang kono rondo sawetara suwe iku nek nganti ning ngono kuwi ana apike ana eleke. Apike piye? Apike aku ki kerumat lan mesti paring dalem sing diparingi marang aku awet. Ayo. Ning eleke nek kanca-kanca padha biur lunga, aku digendoli. Ora oleh. Ha iki nganti sak kusuwek. Oh, lha wis ana wae ora. Ning ngono ku ya ora apa-apa karang ya kabeh mau. Kabeh mau kudu ana alane ana becike. Lah iya. Siaga tata-tata gandeng ki mlebu alas peteng mlusup grumbul sing nyekel kampak wadung petel inggis kepara ngarep. Kayu-kayu sing malang-malang kuwi dirampali sing kira-kira dalan ciut dijembarake. Dalan brenjol dipapras sing legok durgi kanca maju temandang. Kulo wis kanca bali. Ayo. Kayon katiping angin sumya swaraning karanyan samirana awur kulawan raras rumedeng ngakasa swara kang katon gumuruh para wadyabala kang sami tandang anyepeng dedamel kampak wadung petel linggis kang kinarya amulyaken papan saha amiyaraken dedalan
swara ing mawarna-warna gumuruh ambruking mandira kumrasak gumebruk lir mimis kolontaka kang sumundul ing akasa. Gempur gunung angginakaken mriyem gurnat gurnanda ingkang saestu mirisaken para kawula ing kanan kiring wewengkon negara Wirata. Gentya Kawinursita nanta kanuju lumaksana ingkang sinawang sangka Mandrawa lumintir yayah ilining Jaladri. Sigeg ingkang nuju samya tumandang damel kocapa ingkang nuju lenggah wonten ing stinggil negara ing Turilaya. Prabu Bogodenta kang sineba marang para kadang mitra aruju. Mapan rikala semana nembe nampa niwala saka ing Praja Ngadina yayah liwung penggalira Sang Prabu. Anenggi genti Kang Winursita. Kocapa kang kinal sinambeting carita punika warnanira ing kraton Turilaya.
isih kadang ngestina ingkang jumeneng Nalendra. Sembodo marang Udawedanane dasar gagah prakusa prawiring jurit. Wis kepareng ngrasuk keprabon. Menggeraken sedaya para abdi bedhaya ing sami ngampil upacaraning paswanan. Nenggih kang keparengayun ingkang rayu Raden Sugandini. Sumungkeming paswanan suku jeje teken janggut ngapurancang menggeraken marang ingkang abdi sang Nindya mantri muka pangarsa. Ingkang abdi patih Mandana Pati sumrambahing para wadyabala ingkang katon blabar pindha jaladri. Sirep ing paswanan kepareng kawijil pangandikan Kang Sinuwun. Dening utamaning nata Perbudi bawa laksana liring kang bawa laksana mangkono aku ngenyo paring dono angge ganjar saben dina liring kang perbudi netepi pangandika Yes tungkara jagat manik raja dewaku. Yai kadangipun Kakang Dimas Sugandini. Kula nuwun wonten paring pangandika Kaka Prabu. Pepak kabeh para wadyabala kang wis pun Kakang timbali maju ana ngarsanipun Kakang Yai. Nuwun ingetipun ingkang rayi kados sampun boten wonten ingkang nguciwani sumadya swan ngersa paduka Kaka Prabu. Pati Mandana Pati wonten paring adhawuh.
Aja nganti kekilapan Purwadya Bala kabeh didhawuhi supaya ngangsek midhangetake apa kang dadi jarwaning sun marang kadang-kadangku ngestaken dawuh timban dalem Kanjeng Sinur. Yayi, nuwun wonten paring adhawuh. Tatkala dina kang wis kapungkur pun Kakang nampa niwala sangka pepundhenku Koko Prabu Jaka Pitana. Ingkang isine niwala wektu iki para kadang Kurawa dikumpulake kabeh. Ora ngemungake ing sangka Turilaya senajan to ing saka mancanegara. Kabeh dikumpulake ngrembug bab negara Ngastina. Awit miturut saka ngendika dalem Koko Prabu Jaka Pitana. Tatkala semana Paman Prabu Durpada ingkang duta gagal banjur ingkang pungkasan iki para kadang Pandhawa bakal gawe dutan ingkang pungkasan. Yen ora kleru pepundhenku Koko Prabu Bathara Karsana. Yen to gagal Brantayuda ya rembug iki mengko kudu bisa gumolong para kadang. Nanging yen dadi Brantayuda ya rembug iki mengko kudu para kadang kabeh ingkang nanggulangi bab kamukten Praja Ngastina. Lajeng saking kersa dalem Koko Prabu yen pun Kakang luwih prayoga negara dipanggahi, ora pun Kakang nedya miris mungsuh marang para kadang Pandhawa. Mula kangsa iku negara ing Turilaya dikomplake kabeh para kadang ingkang lenggah ana ing Turilaya dicaosi atur. Lan Purwadya Bala kang kuat pinunjuling apa-apa mrajane ngakerep kinarya kanthi ning saksana mbok menawa ana baya perkewuh negara dina wajib anglabuhi. Nun mekaten Koko Prabu. Lajeng saking kepandhalem Koko Prabu, kula tuwin para kadang nata Purwadya Bala prayoginipun menapa sesarengan kaliyan Koko Prabu. Ala becik benubut matak perangke budal dina iki. Pun Kakang bakal pamit marang Mbak Ayumu diajeng Murdaningrum lan Murdaningsih. Sawis titian dirada Murdaningkung bakal tak gawa sowan marang Praja Ngastina. Terus niku. Kepangri paduka nyuwun pamit bidhalaken Purwadya Bala sing ati-ati. Kula nyuwun pangestu nata pabarisan kebat mangkat kula nuwun. Pangasinengkang wali sandang walikat Gudek wak simbar
raja uang malang wentis nyogang ngesir nun kepareng ingkang abdi nyadong dawuh ngersa paduka nungsung pawarta Raden nungsung Bapak Pati Mandanapati kula nuwun wonten dawuh iki para wadyabala kabeh padha cumadong dawuh lajeng kula triparing pangandika bocah prajurit kula aja nganti padha salang tunjang rebut ujung dina iki gegaman piranti perang sing sekirane kono mercayani dicawisake bedil buntu dikoroki mriyem gurnat-gurnanda gutuk kolontaka didandani tumbak ligan keris ligan padha diwarangi yen ana landhian kang rada ngutawatri perlu ganti yen ana kayu wali kukun dene ora ana cukup kayu janglot waton wulet sumangsan temandang ana para gawe sawetara tumbak iku mau ilang landhian kena kanggo nyambung kekuatan sendika wae lah ora patut iki bakal perang ngluruk perang iya nyadong dawuh kepiye parpatan agung praja Ngastina yen pancen iki mengko putus Brantayuda kowe aja wedi-wedi ngadepake mungsuh Satya Ngamarta woi la dong hati-hati lho ninggal bojo bakal ngluruk perang kira kok iya sing biayani ayo Gustimu wah seneng mbok kula niki dimungsuke kinten-kinten setengah jam tanding wong telu legane atiku nek wong Ngamarta ora bakal tinggal gelanggang colong playu nyuwun prisa pinten dinten sak cukupe perang gedhe iki ingiku bakal nderek rapat ana negara Ngastina parpatan iki mengko kepiye putusane apa perang apa ora mumpung aku mbok perango arep ngetok kekuatan sak kuat-kuate mumpung ngluruk dasare ngomah sekerepotan mon ajeng kowe wani ditandingake mungsuh karo Satya Ngamarta pun wantun tekan Ngamarta ora wani didu ngisini-sini ora sing bebayani dhewe rak bangsane Werkudara Gatotkaca nika no nek musuh bangsane Sedewa banyu kecurut ming sedilit mungsuh niku ya sing suwe ayo tandal ayo saenakmu dhewe wae mungsuh ki waton njur kalah sedilita kae rak ya ngono wis kowe iki pamit mulih kono nek darep-arep karo bojomu awet bakal ngluruk perang wah jan pirang dina serasah dadak takon pirang dina pamit monggo aku ki angger muni ninggal keluarga ki rasane melang-melang iki ngluruk peperangan ora usah dadak ngitung bab keluarga butuhe slamet ngono wah mesakake mongko sing lor agek momong anak cilik nek ngono tak ngidul sikik aku pamit ayo pamit sing apik-apik mengko nek malah melu ngluruk perang nek perlu jak perang ning ora usah perang dhewe ning kono ora ngluruk perang iki ora kena senanangan ya senajan to wektu iki prajurit wanita akeh Wara Sri Kandi ya prajurit wajib mimpin wanita nek perlu turulya tiru-tiru para wanita kabeh kudu cekeli gegaman dadi prajurit yo dadi prajurit iki kudu ngecaki temandang gawe nyekel bedil bisa nyekel keris bisa wah nek bojoku arep wedok kan nyekel keris prigel tenan weruh wong barang wani latihan nyekel keris lha ngono ora depisin ane iya padha tumandang sampun aja kelayatan diderake tindak dalam kok ora kanca budal mangan
Mula trisang sutra dewa mangipir-ipir mawas punang risang manik mira wijayeng pati nyulir sang kajono nindri Yajeng murdaning sih lan murdaning rum wonten paring dawuh sinuwun wonten paring dawuh wis tekan titi mangsa dina iki jeneng para yayi pun kakang anggo kanthi lumawat ana negara Ngastina cawisna dirada murdaning kung inggih besok kinarya titian yen pun kakang manjing Ronanggono kula nuwun inggih Kanjeng Sinuwun Gok nuwun toto ayo tut wuri laguku sowan marang Praja Ngastina Gok badhe kersa menapa nganake parpatan agung perpatan niku napa pakumpulan rapat nang Ngastina rak ngono. Kula ingkang dipun rembab bab negara Ngastina bakal dijabel wong Amarta. Yen dulungake negara Ngastina ora dadi perang Brontoyuda. Nanging yen ora dulungake Brontoyuda dadi. Yen miturut gambaran panjenengan supaya dikukui senajan perang Brontoyuda, aku tanding karo wong Amarta ora bakal tinggal gelanggang corong mlayu. Sebabe kok sengit karo wong Amarta. Aku tekan kene merga saka pangrika Dane Werkudara jaman semono. Mula ora lega rasane atiku yen aku ora bisa nugel gule Werkudara. Melaki ambakno grembyeng-grembyeng kaya ngene kurang bejo nemu gorengan geger iki lho. Kok Kang Rayi kok didhawuhi nderek nyrateni Gajah Murdaningkung. Oh, nggih Karang. Ya kudu nganggo serati barang kok. Lah iya, mongko nang kono kuwi kanca-kanca kuwi pirang-pirang sak negara kuwi kadang-kadange Prabu Jaka teka kabeh di asrama. Kakung putri. Awake dhewe meneng kono iki bingung arep turu. Sebabe arep lemekan apa nek nggone jembar ning cok iso uga lemek iki cok ora ana ngono. Ayo nang Jubin. Mengko kotor. Gandeng kuwi karo aku jajodone, Kang. Nek kira-kira mengko sumuk awor wong-wong ayo turu dhuwur. Ayo. Mengko Gustimu Prabu Bogodenta ben apese ya mesti nang lo semen Kang Piyayi. Nah wae dhewe ngono mengko ya gelar-gelar harbot. Harbot ki apa? Mukae lemek turu. Nggo sarung loro, Kang. Aki Brontoyuda ki ora cukup sesasi, bisa uga nganti pirang-pirang sasi. Ning ya muga-muga rampung rembug iki. Rembug iki mengko bisa purna lan puleting rembug mengko yo ora nganti nganake peperangan. Wah, sedih aku iki. Ninggal anak iki. Ha iya. Ini ya ora apa-apa tekate wis wong loro kok ya. Bejo cilaka cabar tiwas pokoke aku kudu judune togok. Ha iya. Sing padha dilemu.
Asing cilaka ki gajahe kae engko ora duwe judul. Angko reko-reko wae kowe iki. Mesakake. Gajah kae telalene kok kaya suling tak rasa-rasa. Tak idak sisa ana telali kok kaya suling. Angketae bolong-bolong kaya nyebul suling. Ayo kae telalene angger dikopat kapitke ngono kae nyamblek wong lara kae ora iso pecah. Ora ana telali kok pecah. Gok nun. Mongso bodho pamomongmu Gok. Nggih. Aku diderekke ayo padha labuh marang para kadang para monggo. Dwipangga murdaningkung dijak sowan marang Praja Ngastina. Inggih sendika Kanjeng Sinun, tak panake ndisi lagu dhateng sendika mun ngestaken dawuh. Rikatori sang Gatotkaca kejiken taring gagono tan ngambaing bumi rikala semana Raden Gatotkaca ingkang wonten ngakoso nelusup Mega Malang yekti datan ana para janma kang samya uning. Rikala semana Raden Gatotkaca mulat ing mangandhap prisa para wadyabala Turilaya kang wis nyacap Jaladri nitih Ramon. Marmane kraton Turilaya sumedya sowan ing Praja Ngastina keletan samudra anakan ingkang langkung ageng. Raden Gatotkaca ora bakal sinangling yen to iki para wadyabala sangka Turilaya. Sawenya mentas sangka ing Jaladri sigra den prepeki marang Raden Gatotkaca semiyut lumihatira pindha Garuda nglayang. Kepapak keprangguling mungsuh kepapak keprangguling mungsuh bawatnya bentar mulat risang suranggong karo mangsa ing ronanggono
ana satriya ingkang medhun sangka ing Jumantara ya dasar nyata. Ngaku satriya ngendi sapa kang dadi kekasihmu? Genti aku takon karo kowe prajurit sangka ngendi? Akeh kancamu padha sikep gegaman. Iki prajurit sangka Turilaya, wrangka dalem Turilaya, aku Patih Mandana Pati. Kowe sapa? Satriya Pringgondani Gatotkaca. Kowe iki sing kondhang alap-alaping Pandhawa. Kowe bakal lumaku ana ngendi nderekake Gustiku Prabu Bagadanta sowan marang Praja Ngastina. Ngrembug bab negara Ngastina lan ngrembug ananing perang Baratayuda. Tandang tikel risang kadalarung kumregut magut ing ayuda. Mulat parwasa risang pinarwasa. Yen kowe kena tak eman kowe bali aja melu campur tangan negara Ngastina. Apa sebabe kowe balekake karo aku? Wis ora sandadak takon sebabe ora urung bakal dadi mungsuhku. Mingkari gelem bali apa ora? Aku ora wedi karo sapa-sapa sing tak wedeni Gustiku Prabu Bagadanta. Senajan to Gatotkaca balekke karo aku dasar kowe mingijen tanpa kanta tanpa kanthi. Apa kelakon kowe tak remuk-remuk bangkemu botol siramu. Kulo. Sing ati-ati Gatotkaca ngamuk. Kowe karo aku dibalekake. Wih, la ora patut banget. Dipun kepung wakul bewangap kiwa tengen ngarep ranjap Gatotkaca maju bareng. Ayo. Mandang risang Sena putra mancat pundang asta jangga gembung pating galundung Cinarita Raden Gatotkaca wis rumaos perkawet kinepung para wadyabala Turilaya ing sekinten Bada Kalani. Dia ngamban Jimantara tumenga ing akasa katarima ngenya anekung marang Raden Gatotkaca estri manah arsa minta sanjata pitulung marang para wadyabala Pringgondani ingkang tanpa kaeksi. Paneku Raden Gatotkaca katarima senajan to rikala semana Surya katon gumilang
Saleng Raden Gatotkaca ngamuk mendung tepung peteng angen danu gelap nyampar yaiku balane Gatotkaca. Akeh para wadya Balatraya kang mundur sinamber mbledhek. Salang tunjang rebut ducung pating glereng pating derit tangise. Kanca mundur. Aduh mati aku. Bledeke nyamber. Aduh mati aku. Aduh kena bledek paju aku. Aku terus nyubles mripat sak kayange. Aduh mati kanca mundur. Aduh iki balane Gatotkaca kok mbodo kalani. Kebiaring tatit ngegilani tas padang trawangan kok peteng dedet leliweran. Ayo Prajurit Turilaya maju bareng regane atiku. Nah, kuwi bledeke kuwi. Wis anggeris pajune kok ngono kae wis. Nyemlang yang niku mangka anggeris kelap dis ngoten wis. Mancur. Ludira saking gedene paju iya. Kanca mundur daturke Gustimu Turilaya. Gumuru swaraning wadya salang tunjang rebut ducung kang lumaris saking wana Kanjeng Sinuwun kedrawasan. Lho, kenapa Patih? Wadya bala kang rikala semanten ditata sae-sae. Nanging wedal menika bibar mboten kanten-kantenan awit katrajang pengamukipun Gatotkaca. Gatotkaca inggih. Wasipun ngunduraken para wadya bala Turilaya menawi mboten purun wadya bala Turilaya badhe dipun damel sakit. Sareng temandang sareng kathah para wadya bala ing nandhang sakit. Peteng dedet lelimengan mendung tanpa sangkan lidah tatit pating glebyar bledek nyamber. Mbanyen Gatotkaca niku ratuning bledek kok. Apa Kang? Gatotkaca ngamuk bledeke ya ngamuk. Oh, Gatotkaca. Gatotkaca genah jenenge wis Raja Gundala kok dadi sepelekake. Raja kuwi ratu, Gundala kuwi gelap, dadi ratu ngratoni gelap ngono. Oh, amal Gatotkaca angger ngamuk ya bledek saananane nyamber. Donge wangi Gatotkaca arak dadine yo akeh prajurit disamber bledek. Ayo.
Kok kowe sumpah sok sambar bledek ora? Ora, nek sumpah ki engko disamber tenan. Ning ora kok. Aku ora tau sumpah mesti bener kok ora tau aku goroh. Nek goroh disamber nek ora ya mah diteri duit. Nyuk kersanipun sinuwun badhe majeng. Iya, Gok. Aku bakal nglabuhi para wadya balaku tenimbang prajuritku tanding karo aku Gatotkaca. Mandang risang kadalarung kumrekut maguting ayuda gelar ora nanggono wang-wang mongkok atimu Gatotkaca kowe bisa ngundurke para wadya balaku. Iya Siwa Boga Dentara basa karo aku basa ya jotosan ora basa ya kerengan. Ojo adol kekendelan aja kumawani. Ilanging para wadya bala kang padha nang ngarepanamu aku sing katon ya iki kang saguh bakal nugel gulumu. Sesuk ya dadi mungsuh sak ya dadi mungsuh aja mengiden prajuritmu jekna bareng Gatotkaca grubuten. Tebak dadamu untir ulumu. Sumbare kaya pecah asia-sia. Bang tekan tundone kepruk Gatotkaca pres. Ambruk. Nah kuwi untunge ditutke awake dhewe. Dadi wong ngetutke ku mau ya ana apike, ana eleke. Apike nek dheweke dong ana keribetan awake dhewe nulungi, padahal kok nek kesel mijeki. Ngelus-elus. Ngelus-elus nggon sirah. Mijeti nggon bathuk. Ayo. Supaya njur ndang semangat. Ya ngeroki. Ayo, mengko gentenan nek awake dhewe saya ya kono sing ngingel-ingel. Ayo. Ane nek ratu ki rak ya kudune rak ya ana papan sing apik ngono tegese ngetokke piyayine. Nyah. Ya ngendi ana kesempatan kok. Ngenteni papan sing becagen ana ing kene ambruke. Limejeti kon ning kraton kok kowe iki reka-reka, Kang. Untunge ning kono kuwi. Dasar sing ngetutke kaya kowe iki nek karo kae gemati ngono. Ayo. Nek sing ngetutke ora gemati mbok sarpa glimpung kae. Dinengke wae. Terkadang watuk mah dilongok. Mutah getih apa ora? Mutah getih ya syukur ngono.
Tegese cepak le mati ngono. Oh, pendungane kok elek kok. Ora berduli dikemuli ora barang. Ate-kate sing ngetutke ora seneng. Nek kowe karo karak genanek tresna. Iya ta? Ah iya. Tegese kono ndek dhuwit ya kowe dinehi. Raketan diparu. Nek aku ya trimo ngalah kok soalé wong aku abdi sing keri kok ayo. Pokoke iki kudune waton aku diparingake ngetutake pancen wis tak antepi ngarak ngono. Aku mono saenake. Nek perlu ya nyerak, ora perlu ya tak nengke wae ndelok bentuk iki ora seneng. Reka-reka wae kok iki lho. Pancen iya kok. Kono nek kira-kira sing tak tutke iki aku ora seneng aku turu ning dhuwur dhek tak keke ngisor kok. Semen. Penak nggonku aku niku. Minangka kanggo seksi aku ngejak wong tak nggo seksi. Ketemen aku ngono. Iya iya wajan. Mati aku. Jagat dewa Bathara. Tau gak, Lun? Gatotkaca tangane hantepe kok mimis Kalantaka kok. Samun saged enget. Iya. Sakake. Nganti kebanjur-banjur. Kang jenenge iya Gok ngarak ngaten wong pancen dasare panjenengan tak gemateni dadi ya ora. Nek ora tak dandani temenanan ngundak iya Gok mulane niku kang sing jenenge wong tak gemateni iki dadi ora. Ah ya sapa weruh aku barang kae ya ngono kuwi kang garang ya Gustine arep kepiye meneh aku jenenge karang sesembahane nek ora tak. Ah iya ya sing ngono kuwi Kang. Ngono kuwi nek ngerti kuwi jenenge wong buruk kaya ngono. Tunggu, Lur, bakal tak adepake ngatos-atos. Saking ronanggana kiya tumapak magawe gelar sira magawe gelar sira wang-wang Dinarita rikala semana Raden Gatotkaca rumaos ketaman Siung Kencana sangka daya panguwasane Prabu Bogadenta. Ya ngagem keprabaning Senopati Caping Basunanda rasukan Antara Kesuma Tulumpa Madu Kacarma. Sawnyorinake tumata Raden Gatotkaca giya manjing payudan. Kumrangsang swarane wonten ngakasa yayah udan suweni Prabu Bogadenta mundur gelanggang Torlayu. Mati aku yung Long Gustimu iki Long ngebruki aku tulungono ki Long nyah ayo sore kae mbok semen sikik kok ya mengko gelo sing ngebruki dengkul mlecet wetengku ki lara wetengku lara Long mengko ben men sikik kaya burung suwe kok andang
Wong edan ki wong silak lore urung suwe. Mati aku tulungono. Ceneng nggih. Iya. Mati aku. Oh, Yai Jagadewa Bathara Togok, Nun. Gatotkaca tandange kaya manuk. Kaya napa? Kaya manuk. Manuk perenjak. Garuda. Oh, manuk Garuda. Manuk Garuda. Manuk ki cilik yen Garuda ki gedhe ngono. Manuk gedhe jenenge Garuda. Nek takmu kelebu Garuda apa udu? Kae ki mung manuk deruk jur. Klebu Garuda apa udu? Ampun diayoni menika mangke yen panjenengan majeng tanding Gatotkaca tundhonipun badhe Sarapati. Prayogane kuwi gandeng menika wonten wana ingkang langkung ageng. Nyimpang mergi kemawon monggo kula dherekaken nata para wadyabala supados tut wuri tindakipun Prabu Bogodento. Awit menika mangke menawi panjenengan ngajengaken Gatotkaca kula kinten boten badhe sasat. Bocah prajurit nyimpang dalan Gatotkaca disingkiri kanca mundur ayo mundur.